Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah, tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ma muradu iku apa toh utawi kang den karepake bil istiwa'i kelawan keta istiwa fil qaulihi ing dalem dawuhe subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahmanu utawi zat kang maha welas, alal arsis tawa ing atase arsis iku nguasani sapa Allah. Kita sering kali mengunangi sering bahwa Allah itu Ar-Rahmanu alal arsis tawa, utawi zat kang welas ing dalam arsi iku ngersani sapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau di makom katanya Allah itu di atas, ya bener, atas bawah itu mungguhi Allah itu ya sama saja, karena dia itu yang menguasai langit dan bumi. Ar-Rahmanu alal arsistawa. Kalau menurut lagi memang Allah itu duduk di arsistawa. Seandainya Allah hanya duduk di arsistawa, kita mungkin tidak ada di bumi ini, ya. Kula panjenengan niku mboten saged napa-napa karena Gusti Allah niku lungguh ning arsistawa. Dadi lek mungguh wong niku boten leres napa niku bahwa Gusti Allah niku tidak jauh dengan urat nadi kita. Sebenarnya itu sama-sama bagus, yang penting paham, ya. Yang penting paham. Tidak, ilmunya Allah itu tidak perlu untuk berdebat. Di sana di sini itu mungguhnya Allah sama saja. Tidak ada yang berbeda karena Dia yang Maha Menciptakan. Kalau kita makhluk itu hanya mengikuti perintah Allah dan Rasulnya, hanya mengikuti saja, mengabdi, mengikuti, ya. Tinggal keimanan kita itu nyampe tidak. Kalau Allah itu dekat, kalau Allah itu jauh. Allah itu dekat, Allah jauh itu karena kita sendiri, keimanan kita, kedekatan kita kepada Allah. Yang menyebabkan jauh dan tidaknya itu kita masing-masing, kita sendiri, bukan karena Allah jauh. Ar-Rahmanu alal arsistawa. Gusti Allah niku maha welas asih. Masa adewe niku mboten ngabdi dateng ibadahan, dia tetep welas, tetep awet dhewe niku dikei nyawa, tetep adewe niku dikei rezeki, tetap ada kayak kesehatan, tanpa melibatkan Allah. Tapi Allah sudah terlibat di situ, di dalam kita. Tanpa adanya Allah, kita itu tidak bernyawa, tidak berharga, dan tidak mengerti apa-apa. Ya kalau kula ngaji ngenten iki tanpa Allah menghendaki, kula niku mboten saged napa-napa. Artine atas kehendaknya Allah, dhewe niku belajar bareng-bareng
muga-muga entuk bimbingan Allah, untuk petunjuke Gusti Allah. Niku mugane Allah ridho, kula panjenengan disukan ilmu ingkang manfaat barokah. Al muradu utawi kang den karepake kelawan istiwa'u yaiku istiwa yaliku kang patut sapa man bijalali kelawan keagungane Ar-Rahmanu zat kang maha welas jalla wa ala maha agung lan maha luhur. Wa istiwa'u mongko utawi istiwa ya Allah maklumun iku maklum, wal kaifun khali utawi carane majhulun iku dan butuhake. Wastiwa'uhu utawi istiwa ya Allah ala istiwa fi arsy laisa kal istiwa'i iku ora ana apa istiwa iku kaya dene mengkono al insanu menungso ya. Ala safinati ing atase parahu al dhahri iku kakari dhahri taubati taubat awis syarri iku ing atase rajam masalan kelawan umpamane paman mongko utawi sapane wong tabasyaru iku lamun kebukae sapa man misla ing padane mengkono zalika metune mongko utawi man bahwal miman iku tetep setengah saking gola bawong kang ngalake alaihi ing atase man. Fahmu apa salah suwijine li annahu patu kersane sak temene iku akeman al khaliqu ing zat kang nitahake bil makhluqati kelawan pira-pira makhluk. Mudah-mudahan kita itu menjadi orang yang iman ya, orang yang ihsan, selalu dekat kepada Allah Subhanahu wa taala ya, selalu mendapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Apa maksude lafaz istiwa ing dalem dawuh Allah taala Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa? Maksude lafaz istiwa yaiku istiwa artine manggon, kang manggon patut kanggo ngandhat kang maha welas asih maha agung lan maha luhur. Dadi istiwae Allah taala iku wis maklum kinaweruhan, dene carane iku kang ora kena weruhan krana istiwae Allah taala. Istiwa ngersane iku ora kaya istiwae manggone menungso. Jadi manggonnya Allah itu ora kaya manggone menungso, manggone makhluk ya, manggone makhluk luwih berbobot, luwih rahasia ya. Lek makom am ngarani Gusti Allah lingguh manggon ing arsy, tapi lek wong tauhid iku ngarani Gusti Allah yo manggon ning awake dhewe masing-masing iki, ning urat nadi, tidak jauh dengan urat nadi. Wa nahnu aqrabu min hablil warid. Ing atase dhuwur parahu utawa manggon ana dhuwure kanggoran taubah utawa dhuwure dipan sangka iku sapa wong sing gambarake Allah taala ing kaya ketutur mahu mongko alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan sahabatku, ngaji saya sedikit ini, ngaji bareng-bareng ini, kita mendapat petunjuk dari Allah dan ilmu manfaat dari Allah. Mudah-mudahan kita selalu diberikan rahmat Allah, mudah-mudahan kita diberikan ilmu yang manfaat barokah. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina